lo dumetes ngelesi pipiku yen pancen ora tresno mbok yo kondo sing prasojo aja gawe gelem ati aku ora bakal nggoni Mas gawe irama sing rame Mas irama remek lho Mas sing saiki lho Dek irama apa remek lha iku ancene didak apa piye kok iso sehat mau bermangan apa iso malah bolek sisan bocah kok iso ngapa wah ngapa no iso nyokrosmu lho aku mau ceritane bar makan ngono lho kok iso kaya ngene lakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kelo ati salawase Allahu Akbar Allahu Akbar alah kok lurung-urung kok sadan nganggur lha apa kowe lagi ape magrib delok mbok lek neh bocah kok iso aku kurang ngombe arek kok iso jumbul ujug-ujug tak tungtak nganggur mulakman napa mara ngetoprak ndagung ngetoprak iku cangkem sing iki deleh omah mbok kan ejol cangkem apa kok iso nggo cangkem jaran jak kena kok iso nyompros kok bendina iki lho mangan bar mangan kok iso aja tok amuk wong mangan kok mbok amuk iki lho kok iso ngaturke gongeng panuwun terima kasih kali warga masyarakat warung tengah dungaren kowe apa lho cah kene padone aku pentuk wong kene maune kok mosok kandhane ya iki kowe iku lho nek aku ya apal adik ngarep iki dhewe iki Mak Siti sing ngarep iki Mas sing guni jilbab iku endang iki sing guyu kowe endang kandhane kok sing kono kae ijo kae sing ndi jilbab ijo iku Martina iki Martina sing kae Manuhara wis ora mbebku iki mak pesek ning kene sak keluarga ora ngono kabeh kowe kok sapal wong kene ke perkarane lah apa entuk wong kene ora sida lah kok ora sida perkarane apa sepele lho padahal wong tuane ijo setuju kan setuju lanang wedok iku setuju wong tuane setuju tangane yo setuju Pak Like paling ora oleh Pak Like setuju kabeh Pak Dene walah apa meneh Pak Dene karo aku ngopi bareng terus Dik lah saiki kabeh wis setuju lah sing kok iso gak sida iki perkarane apa siji tok sing ora setuju apa bojone bojone ora setuju jare piye to iki mau lah iya kabeh setuju wong tuane lanang wedok setuju kabeh dulur-dulure dulure Pak Dene iku malah kanca ngopi karo aku sing gak setuju bojone ora setuju lah wong bojone wong kok ya mbok gaglake lho kok ya enek-enek lho iya wong golek iki sing legan kok iso iki ya piye-piye wae ngaturke gongeng panu ke jane entuk Manuhara kan ya wis apik to lho kira rasa demenanku piye lho saiki lho demenanku saiki Manuhara sampean purun Bu lho sampean purun kowe rabi entuk Manuhara irit bro ora sah tuku kasur kok gak satu kasur iku mbok keloni mbok tumpaki ngono sabane kok abane kok lho kok iso ngawurmu jodoh pati rezeki iki wis ana sing ngatur iya ngono kok ya roh kowe mbok entuk sapa wae diterimakno wong bojomu saiki lho malah apik apine apa untune mrongos ngono alah merongos lah bojoku lho Dik saiki kenek nggo sembarang dingah meneh wayah bodo lho bojomu iki wayah bodo menghasilkan wayah bodo laris disewa Indomaret Alfamaret dikono apa tengok-tengok ning ngawur kulkas lho Dik cakutan Aqua Fanta Sprite mbok go buka botol to penghinaan ki jenenge kok iso nggih ngaturke gongeng panuwun iki maune taun wingi bar kok karo sebelah kono
Iki genten sebelah kene. Arek nyabrang sik. Sing kidul iku lho urung tahu sing kidul. Sesuk. Sesuk, heeh. Pokoke doa terbaik, Mas. Ya. Doamu piye? Sehat ngono tok ae. Doa kok sehat tok. Lho. Doa ki paling ora ki sing jangkep. Mbok kan piye? Ya kathah rezeki. Alah kathah rezekine ra sehat mangan apa ya ora enak. Nggih napa nggih, Bu? Penting sehat. Panjang umur. Panjang umur nek ora sehat gang bongko penyakiten. Kok iya bener cangkeme wong iki ya. lho bocah iki kandhanane kok angel. Aku nyilih cangkemmu le. Nyilih cangkemmu. Aja mesti aku serok. Apa? Mbok asapno boto ape mesti yo. Gak iso. Ngene lho Mas, tingali to bunda-bunda aku iki do nganggo jilbab kabeh. Ya ta, iki mertandake nek priyayi waru tengah ki mayoritas kaum Muslim. Kaum muslim. Anakku ning omah jilbaban, Dik. Kenapa? Tak idoni raine. Cah iki dosa, Mas. Apa nek dosa? Anakmu ning omah jilbaban. Lah ngetoprak ndagel ngene iki lho, Dik. Kok roh anakku nganggo jilbab tak cekel ndase tak idoni. La ilaha illallah. Majnun kowe. Lah apa nek majnun? Istighfar. Lah apa mbok kon istighfar? Mbok anggap aku edan apa piye? Anakmu jilbaban kok mbok amuk nuwun sewu. Iya. Nutupi awet iki kanggone wong Islam kuwi wajib. Halah. Wajib bener roh aku. Ning anakku kok ning omah kok jilbaban, tak cekel ndase tak idaki sik tak idoni. Dosa, Kang. Lah apa nek dosa? Wong iki sing sabar, sing nyebut, dipikir dhisik nape tumindak iki dipikir to. Tak pikir wis. Lah ya anakmu jilbaban kok mbok amuk. Lah anakku lanang ya mbok kon jilbaban. Lho iki piye kowe iku? Anakmu Lanang. ngono ku anakmu lanang iku dhisikno. Lah aku urung bar. Ngomong urung bar majnun. Ora ta, iki awak dhewe paling ora kudune iso apa jenenge kuwi iso nderek menyongsong. Menyongsong piye lho dik omongan mbok wangil ngene lho. Sik ta. Mayoritasnya kan Islam. Heeh. Paling tidak awak dhewe iso nganggo hiburan nuansane religi. Wah, apa ngono lho maksude iku? Pokoknya mengadu lah. Kandhane kok cangkem anggere nyompros wis ngene iki lho angel kabeh iki. Piye Mbak Joli? Nah. Ora buta kok iso. Awak dhewe paling ora kudune iso gawe nuansa religi. Lho, kowe ku ora roh aku pilih. Dhewe elek-elek lah iki mantan hadroh. Aku yo duwe dulur kene wis muga-muga padang dalane jembar kubure. Sapa? Mas Mardek player kondang ngene iki. Mugi-mugi swargi langgeng. Swarga langgeng pokoke tak dumano dulur lanang kae iki. Ke selawatan ya iso. Lho, kadruan karo aku terus nek iku almarhum. Iso lho ya. Lho. Salatullah salamullah. Lha apa iki? Lho bocah iki piye to? Salatullah salamullah. Kape lha apa? Ya apa? Aku nek wis selawatan iki damping ngono bodho. Lho ngomong adik ora ana gogor salatullah salamullah sing roh karepem sapa? Aku nek wis selawatan, awakmu ndampingi aku. Ngomong lha sing roh karepem iku lho sapa? Dak ngomong jelas. Oke. Bisa lah ya. Oke. Salatullah salamullah. Piye to iki? Hop. Piye lah, Dik? Aku kok sok kalah mbok bojo iki. Lah kok mbok jontak-jontak lah apa? Are mbok kongkon dampingi. Angele le cah iki cah. Lho bocah iki piye kok iso Maksudku, aku nek wis selawatan, ya meneng al. Cangkemmu ki bengok. cangkemku bengok. Bengok. Gak ngomong kon dampingi tak dampingi kon bengok yo oke ya. Bengok lho ya. Oke, tenang ae. Aja mbok dampingi lho. Oh iya tenang. Bisa? Siapa? Salatullah salamullah. Ha! Ket tak jual terus mah lho. Are mbok kongkon bengok. Ki cangkem popok kowe Lho iki. piye lah, Dik? Lho cangkem bengok bantere kok kaya toa. Lah are mbok kongkon bengok. Bengok iku nek ora banter yo ora marem. Ket tak jual terus ngedes kowe lho. Maksudnya ke bengok ki ra bengok wah ki Lah ora. bengok piye? Aku nek wis nyanyi ngono ku mau to. Oke. Awakmu ki melok nyanyi. Oh, aku nyanyi. Melok nyanyi. Oke, mudeng iya aku. Kowe ra mudeng tak atem dopalan lho kowe lho. Ndak mbok nyanyi ya? Heeh. Oke, ayo. Bisa? Iso. Aja ngisi-ngisine adik lho Ora ya. tenang ae. Perkara nyanyi gampang. Gawe Streaming lho kae lho. Oke. Salatullah salamullah. Abang biru lampune disko. Awakku kuruntal mikir
dadi bojo loro, Mas? Bojo sing Hop. apa lah? Lah kok dadi bojo loro? Arek mbok kongkon nyanyi lah aku ki nyanyi apa nangis? Ya nyanyi. Lah iya kok iso rel bocah cilik kok rewel ngene mbok kok nyanyi manut nyanyi. Ya Allah. Maksudnya kira ngono. Maksudnya piye? Maksudnya aku sholatullah sholatullah salamullah Terus? ala toha tutukno. Mbok kongkon nutukno nyanyimu sing jelas kok, Dik. Aku wis ngomong jelas lho iki. Alah mbok kok nyanyi kok iso. Ayo Bodone adu bilah ya wong iki. Iso lho ya. masuk ah. Sholatullah salamullah Ala toha rasulillah rasulillah. iki selawatan kok kaya pitik kecepit. Piye lah, Dik? Selawatanmu lho kaya pitik kecepit. Wah bocah iki ra tau roh wong Arab selawatan. Iki fasih, Dik. Iku cengkok Arab. Alah wong Arab iki nek ngono iku wah bocah iki ra tau roh wong Arab selawatan ta iki. Wis tau ning Arab. Lho, mbok anggap 70 tahun aku ning Arab. Umur piro? 30. Lho, lah 40 tahun utang sapa? Utang mbakku. Ora ana. Wong suwe ning kono kok utang-utangan iki lho gak iso. Sholatullah salamullah Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. kaget tumuk iki dagelan cangkeme kok mambu batang. Lho, mambu batang apa, Dik? Mambu batang iku cangkem bar mangan apa ta kowe iki? Bar mangan apa kowe? Mau ono wirok ning kono ora? Kok wira kok mbok pangan iki lho kok iso. Ya apa mbok biasa wae. Lah fasih, Dik, saking semangate kok iso. Iki mau versi Arab. Ya versi Arab. Digawe sing viral. Viral apa iki? Cah cilik-cilik mesti ngerti. Sing Ning piye? TikTok sing viral kae. Bapakku enu ibu muslimat. Iya iku jas. Masuk ayo. Sik ah. Piye? Kok hee nganggo. Lah iki malah tutupno. Sing TikTok viral iku lho. Bapakku enu ibu muslimat. Kang Nasku Ansor, Mbak Yuku Bisa ta? muslimat. Alah iya. Iya. Penting angger at tibone at. Pokoke iki Purwakanthi. Ngarepe at guri ya. At Ngarepe A, gurine A, ngarepe B. gurine B. Masuk digawe dol tinuku. Oke ah. Bapakku enu ibu muslimat. Kang Masku Ansor, Mbak Yuku muslimat, Mbak Yuku fataya. Melu NU pancen nikmat. Ngalor ngidul nyangking MPK, ngalor ngidul nyangking MPK. Janjine Purwakanthi ya. Lah iya, Ngarepe A, at. lha kaya mau kok MBG. Lah sing bener piye? Melu NU pancen nikmat ngalor ngidul nyangking berkat. Berkat itu zaman dhisik. Saiki zamane MBG kok. Lho, saiki zamane MBG. ya ana lagune. Ana lagune. Lagune piye? Piye? MBG. Mas Denny ganteng. Wek. Wek. Dilali. Kenapa? Lah kowe kok ganteng iki lho. Lho makku nek ngutang sing ganteng-ganteng. Ya tareme makmu ki mereka misakno kok. Iya. Digawe sing viral. Piye? Mas, nyuwun dram-dramane Mas. Iki Mas. Heeh, ayo. Ketak gasem. Sing viral kae kecamania lagune Darboy. Piye? Lagune Darboy iki lho. Sing piye? Kecamania. Andel boy. Ayo kowe joget ayo. Oke. Kicau, kicau, kicau mania. Yes. Oke. Mantap Manuhara. Yes. Kicau, kicau, kicau mania. Oke, yes. Oh. Manuhara. Yes. Kicau, kicau, kicau mania. Oh, yes. Oh. Oke. Masuk. Kicau, kicau, kicau mania. Oke. Oh, masuk. Piye lah, Dik? Ora totok iku. Lah kok ora totong aku? Lho ngaku nyanyi kicau mania goro nganti pedhot kok kowe oye nganggur Saking pawenake lho, Dik. gentenan. Ngono, saking pawenake aku ngasih ngene lho. Manuhara ngasih ngiler kabeh kae lho aku. Manohara melok goyang ya ta.
Saking men aku dunia melok nyanyi. Oke. Misal ya. Iso. Gentenan. Mhm. 1 2 3 go. Baik go. Kicau, kicau, kicau mania. Hey, kicau mania. Gaspol danga, manuk kundanga danga. Gaspol danga, manukku ra iso ndanga. Manukmu ki ndanga. Oh. Piye? Manukmu ki lho. Piye sing bener piye? Gaspol danga, manukku ndanga danga. Gaspol ndanga, manukku ra iso ndanga. Lah, manukmu ki ndanga. Ah, manukku ra iso, Dik. Eh? Manukku gak iso ndanga. Lah kok iso ndanga? Tengengen. Manuk apa kok tengen? Manuk mprit iki lho ning omah. Manuk mprit. Tengengen. Wah, aku nyanyi kowe ki suwe gak betah ya. Iya, ra betah. Aku tak njaluk pamit karo kowe ya, Kang ya. Aku tak pamitan karo kowe dongakno. Ngono. Dongamu. Yes, muga-muga padang dalanem jembar kuburem, Dik. Cangkeme ku. Are pamitan. Aku ki ape mergawe. Ngono. Njuk dongamu Kang ya. Iya, Dik. Pangestuku wong kowe dulur tuwaku. Ora nek tak deluki sepuro monggo coba kowe Kang ya. Aku njaluk ngapura karo kowe aku salahke Kang ya. Ape bongko cah iki? Nyapa? Pamitan pertama tak rasakno keri-keri piye malah mbok kerokot nganggur. Kowe ndagel kok nyangu gak sangu dumbek to, Mas? Dumpek gundulmu ngono. Lah ngeliwir kaya dumbek iki. Ah, Tak kira ya dumbek tak cokot iki mau. Pak Anies Saipul kerokot nganggur. Aku tak pamitan Lho sih. ya. Kualik kok iso. Wale. Wes pamitan tok kowe. Iya. Maksudnya kualik kowe ku ning kene sing mbok cium iku tanganku. Blok. Kelalen aku. Apa neh? Aku wak lagi manten anyar. Heeh. Aku titip bojoku ya. Bojo mbok titip aku. Ora tak jak ning Jakarta kok ning gone rekoso jak sakake bojoku. Apa? Oke, wis ndang minggaton. Ngopo no? Oke lah. Aku titip lho ya. Ya. Aja mbok gek lara atine. Ora bojom. Tak wis tenang ae, tak openane. Oke. Gobloke lho bojo ayune ngono titipno aku. Ora ngerti nek bojone karo aku lagi yo malah genuh. Bocah kok iso ora duwe pikiran babar blas nek saiki aku demenan karo bojone. Mas Denny. Bojo ngene kok dititipno tinggal minggat. Nek ndang bokolah sambar bledek ning kono ndol kowe. Mas, sik kok gremenge kadek mau lapo, Mas? Sayangku. Tak kayak lagu, Mas. Sayangku. Ngene iki yo. Tak. Nek ngene iki yo manuk kuwi iso ndangak. Ngopo kok ana manuk iso ndangak bareng, Mas? Aku mandek rene adik linggas delok, Dik. Aduh, Kenapa? piye, Jajar Mas? aku kene lho kok iso. Ma, ambune badek. Ape buangka wong iki. Lho nganggo minyak entek rong drim iki mang arene. Mosok iya le, Mas? Lho. Piye, Mas? Iki ngene lho sayang, kowe kak janjane dak yo karo aku dak yo sayang. Oh, ya sayang, Mas. Lah iya iki mumpung Tapi apa? Nek ana duwite. Baleni neh omongan. Sayang nek ana duwite. Wong wedok ya ancen sambil gelap ngene iki. Lho, kok iso bergelap kuwi lho? Lah wong lanang asik bungkuk anggere wong wedok sayang penono duwike. Ya anjen yo ngono, wong jenenge skincare yo butuh duit. Iya. Perawatannya butuh duit, Mas. Ora apa-apa kok nek masalah duit sak jaluk tak turuti. Tenan? Mumpung mondol iki lunga Jakarta. Dah. Kondo kowe apa ora? Lungane Jakarta? Bojom lunga Jakarta. Lho kok gak kondom ya aku, Mas. Mulakman berarti kowe iku ora dicintai tenanan. Wis kowe ora kleru nek kowe demenan karo aku. Kene demenan piye, Mas? Wis go. Kene demenan? Kowe nek kepethuk aku kan mripatem kan ngene-ngene Lah terus. nyen ripatku ngono kok. Gara-gara kakek adelake. Ning sak benere dak yo sayang aja karo aku. Sayang, Mas. Sayangku semene lho. Allah. Aku Pental-pental lek. iki lho. Matur nuwun. Piye matur suwun. Untuk duit aku piye leh kurang apane karo kowe iki gawa. Ning aku ambung sik. Astagfirullahaladzim. Kemang bar kelebon apa, Mas? Aku wis kadung kudu kok, Dek. Kudu apa? Mumpung manukku iso ndangak ngono lho. Iso ndangak piye? Delok cek le. Nah, kok iso aku ambung sik.
Jaluk ambung, Mas. Iya lah. Iki ning kok imboi lho. Engko tak imbe bayar aku pek kabeh. Tenan? Iya. Telung dino tak pek kabeh lho. Titene ora gerebok kan aku amlepane. Ambungan, tapi nek bar ambung aku weki lho ya. Wek iya apa iki kok? Wih, apa kuwi? Iya ya. Apa kuwi? Alah ngono gerang tuh nek takon barang enggak. Kiku bakal pentol, Mas. Wis ganggu aku bar ambung aku weki ngae. Iya wekine. Tenang Tapi ya. kok bengi? Tapi aku ambung sik ah. Iya, tapi ke merem sik. Alah ngambung dadak merem barang. Lah kene kowe kok ben iso menikmati rasa-rasa yang Oh.